Shalom Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus. Sugeng kepanggih malih kalian kula Wisnu Aditya Wijanarko saking GKJ Kenalan Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos Sabda Winedhar. Dinten menika Ahad Wage 6 Juli 2020. Wawasan wonten ing dinten menika kapethik saking Yesaya 6 ayat 11 ngantos dumugi 11, Jabur 6 ayat 1 ngantos dumugi 9, Galati 6 ayat 1 ngantos dumugi 6, kalajengaken ayat 7 ngantos dumugi 16, lan Lukas 10 ayat 1 dumugi 11, kalajengaken ayat 16 ngantos dumugi 12. Kanthi jejer asmanipun Gusti Allah Sang Kalik. Nats menika kapethik saking Jabur 6 ayat 1. Kanggo lurah pasindenan kidung Mazmur. Salu maing bumi padha surak-suraka kagem Gusti Allah. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, menawi kita ngraos-ngraosaken wonten ing pengaken pitados rasuli ingkang pirangan sepisan menika nyerat bilih kita minangka manungsa pitados dhateng Gusti Allah ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Bab perkawis menika sampun ngajak kita supados kita sami pitados lan sami surak-surak wonten ing ngarsanipun Gusti lan kita minangka titahipun sampun dados lampahan ingkang limrah bilih kita ingkang dipun titahaken ugi ingkang dipun rumati dening Gusti tansah memuji lan sujud wonten ing ngarsanipun Gusti. Nah, Bapak Ibu para sedherek kinasih, anggenipun kita menika sujud lan manembah wonten ing ngarsanipun Gusti mboten namung kekidungan utawi kita maos kitab suci kemawon, ananging gesang kita ing padintenan ugi kedah nuduhaken bilih kita menika ugi ngucapaken syukur lan paring surak-surak dhateng Gusti Allah. Amargi kita ingkang sampun dipun rumati, sampun dipun titahaken dening Gusti. Ananging ugi Bapak Ibu kita ugi tansah nglenggono bilih kita menika titah, menika tiyang ingkang alit tinimbang Gusti Allah. Pramila kedahipun kita nglenggono bilih kita menika ringkih lan betahaken Gusti Allah wonten ing gesang kita. Pramila sumangga Bapak Ibu ingkang kinasih, kita ngraos-ngraosaken gesang kita bilih kita menika minangka titah ingkang alit lan betahaken Gusti Allah. Pramila sabda menika kita ras-rasaken wonten ing gesang kita. Kita nglenggono lan kita lampahi wonten ing gesang kita padintenan. Gusti mberkahi.